Pengaruh kuradangan tangan
ngomong kenang guna kenang woyo manor sawah melati makar lelean eman teman wong ayu kanggo wewean lesus kali gedung jeroh banyu mili menang sotet hati ne bolar baleran si cilima mereka nangis kenang apa nangis kriang Menolak, oh Islam, menolak, oh Islam, menolak, oh Islam.
Yeah.
Bathara lanang watu ka tuwa enom sanjut terus kumregut amrika wajiba.